dan seluruh warga masyarakat pecinta wayang di Jabodetabek. Amin. Wabil khusus ingkang kepareng rawuh wonten ing mriki sedaya mugi tansah antuk berkah barokah saking Gusti Allah. Amin. Kawula nuwun sewu. Kadangipun Kakang Yayi Prabu Duryudana. Monggo klaturi paring dawuh supados ingkang raka ngawangga saged amatrapaken diri. Bratayuda sampun dados senopati prajurit kathah ingkang gugur dados bantening payudan. Nalika Duryudana netepaken wani ngajangi Bratayuda ndepani negari Ngastina lan Ngamarta. Awit dipun kileni talingan kula dening senopati ingkang sagah nyeramakaken gesangipun kinarya cagak kajayaning Kurawa. Nanging nyatanipun bareng Bratayuda dadi mung ringkus jireh getih wedi mati mulur mungker kaya cacing rambet jaji. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadangi len yayah tunggil ibu Dwita mring Sri Kurupati kinarya golagul manggolong-golongane ing perang kawula nuwun sewu Yayi Prabu Jaka Pitana. Nadyan Ratu Ngawangga menika tiyang bodho kula tiyang cubluk. Nanging taksih saged anggagapi dumateng lereking pangandikan. Kula ngrumaosi bilih namung paduka Yayi Jaka Pitana ingkang ngayomi lan mulyakaken dumateng Basukarna. Mila saking menika kepareng boten kepareng. Benjing-enjing pletheking srengenge saking jagat wetan dados ungup-ungup wiwara pepadang. Kula ingkang badhe sagah dados senopati ngrentengi sirahe Pandhawa. Kondange Ratu Ngawangga sak prajurite. Kuwi keluwihane lamun ta peperangan ing wanci bengi. Kula butuh bukti. Dalu niki mang maju perang teng Tegal Kurusetra. Aduh Yayi.
Mestinipun paduka mboten kekilapan lan kesupen bilih pranataning Bratayuda menika menawi wanci dalu kedah ngaso kedah leren. Yen dalu menika sampeyan ora wani maju perang, mang bali kemawon dhateng Awangga. Mangsoraki kula Duryudana piyambak ing badhe ngrangsang Pandhawa. Nadyan kula pejah, kula lega, kula marem tinimbang digubel karo senopati sing mung imbas-imbis. Jagat Dewa Bathara. Aduh Yayi, nyuwun pangapunten. Yen tetela kados mekaten ingkang jeng ngandika kersakaken, kula nyuwun pamit katuran lenggah ingkang kanthi prayogi. Dalu menika Basukarna badhe mbuktekaken kasetyan kula. Siap langening kalanggana klara pandamun cara dinom ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring kawlakar manguwuh ing mungsuh aminta lawan anggrolir singa nabda kadyayan
nubro ladal Ramrata Jayamrata gerbuten aku. Wah, ana prajurit buta ampyak awur-awur sapa? Senopati pengapit Ngawangga jenengku Lembusa. Cetha lamunta ora weruh tatanan. Wanci bengi doyak-yakan kaya mengkono. Mbah Raidep, kowe Werkudara malah gaglak limpamu, udel-udel wadukmu. Wang-wang kunta kumbul patang ketikang sayangga angkara kadanira mukbat abet Werkudara kepiye wartane ing panyudan Nata licik wong Ngawangga wanci bengi parandine nyerang marang musuh. Yayi, apa to sebabe para buta Ngawangga kae ngrabasa pupuh ing wanci ratri? Merga pancen petingane buta kuwi luwih awas paningale lan wimbuh karosane yen peperangan ing wanci bengi. Mula kang mangkono, dina iki Pandhawa kudu enggal nemtokake senopati ingkang mumpuni peperangan ing wanci peteng.
Upama Gatot sing dadi senopati kira-kira piye? Dasarmu apa Werkudara? Tek anakmu Gatotkaca sing ndok joke dadi senopati. Saka pamawasku sing bisa ngundurake wadya ngawangga ya tedak turun saka buta. Gatot kaya anak Arimbi turun saka Pringgondani golongane buta. Werkudara, wong perang kuwi pilihane mung loro, yen ora menang ya kalah, yen ora lara ya mati. Apik-apike satriya mono yen gelem mati ngrungkepi karo bebener lan kautaman. Sawana Gatotkaca nang ngarsane Yayi Puntadewa. Koko Prabu Ndarawati. Kula cumadeng dawuh kados pundi kawontenaning payudan Tegal Kurusetra. Yayi Puntadewa, barisan Pandhawa ingkang dipun pandegani dening Yayi Werkudara lan Yayi Arjuna boten kuwagang nrenggalangi mengsah. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Kula sampun rembakan kalian Yayi Werkudara ingkang saged ngrabosa mengsah boten wonten sanes kejawi nata muda Pringgondani pun Gatotkaca. Kota sang Gatotkaca kinon mabakaraka siwi tekapira sang Sri Kresna parta manehar muji saktinira kalilan ingkang putra Pringgondani cumadung dawuh Prabu. Kaki Prabu Pringgondani gandeng ripalungguhan iki kahanan sajake Ngutawatiri awit wadya ngawangga ingkang ngrabosa perang lumantar pirembugan dina iki nemtokake lamun to jeneng sira Kulub Gatotkaca ingkang kapatah madeg dadi senopati. Mula kang mangkono Kulub upamane jeneng sira ndak tetepake utawa ndak dadekake senopati kira-kira saguh apa ora? Sagah. Malah kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Dene kula pinaringan wanci lan pakurmatan badhe ngramakaken gesang kula.
kangge labuh negari. Dinten samangke daya-daya kula nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Ya kula ndak kepuji muga-muga lanang juritmu sembada netepi dharma. Dina iki sisan gawe ndak tetepake. Jeneng sira Gatotkaca Sun Wisuda mangka dadi senopati Bratayuda. Pendekarku sumapangsa andel-andel ing kaloka kinala mangsa yuda pauta sang Gatotkaca putraning Sun sira iku Waswanci pisah lan jenenging wang jiwa kulineng arti becik sira neng praja Gatot mara kaki rungokno kupingmu. Biyen negaramu Pringgondani lan cedhak turune mbahmu Pandhu kuwi mungsuh bebuyutan. Merga pancen beda golongan ya kuwi golongan menungsa karo golongane buta. Nanging lairmu lan nganti kowe ngratoni Pringgondani dadi dalan kerukunane Pandhawa lan golongan buta Pringgondani. Tur kabeh para nom-noman wis padha sumpah golong geleng gilik kenceng gembleng anggone nunggal basa, nunggal bangsa, nunggal negara. Merga kuwi dadi kekuatan ingkang banget ngedap-ngedapi. Kowe dadi cah nom aja mung dadi wong sing keset, aja nuntut negara wis menehi apa karo aku. Nanging kudu diwalik, aku wis nate labuh apa karo negaraku. Mula sing tetek rasamu. Dina iki negaramu mbutuhake satriya prawira sing wani kurban jiwa raga. Syukur yen anggenmu perang menang. Ewadene kok nganti kalah gedene kowe mati. Jagat bakal nekseni kautamanmu dadi satriya Kusumayuda.
Uta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Maragana ing Lembusana sumengka pangawak Bajra ana wigati apa? Nuwun sewu awit saking pangestu paduka sinuwun ngawangga kula kelampan ngunduraken barisan Pandhawa. Namung kemawon wonten kaelokan monggo kula aturi mirsani ing akasa. Wonten pawongan ing dadanipun murup satebah mblerengi mripat menika sinten? Ora pangkling kae bocah pringgondani Gatotkaca. Aja wedi kangelan. Perintahna kabeh pramadya bala ngawangga. Kabeh kudu tumenga ing akasa. Saanane wadya bala nyandak wujute nraca bala. Nerkang tinuju ngranjak Gatotkaca. Ngestoaken dawuh. Guntur tan mendho ing bebaya. Anenggih Sang Senopati Agung Dyan Gatotkaca. Sanadyan rinanjap gaman, parandene malah saya banter kang dadi gregetik. Awis tinggal sadakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga. Yektine Sang Kaca Negara amatek aji Narantaka apa to dayane? Gatotkaca siji dadi 10, 10 dadi 100, 100 dadi 1000. Nemplek-nemplek ning langit kemul mega anane mung Gatotkaca pirang-pirang.
What? Wah! Wait! Ah! What? Ah! Wait! What? Wait! Oh! Wait! Wah! Wah! Oh! Ah! What? Wait! Wait! Wah! Wait! Ah! Wah! Oh! Oh! Wait! Oh, no. Oh! Wah! Oh! Wah! Oh! Loh! Parat! Kacau-kacau! Salah, salah. Berkenjang pak pong warudaya. Ada soto jenenge rombong, untu entek jenenge ompong, rambut dawa jenenge gondrong. Bojo moblong tinggal jagong tumpaki wong. Kaya mengkono ki pengamuke si Gatotkaca, mbok menawa pancen wis titi janji. Gatotkaca kudu tamat sejarahe teka semene, sing methuk baline Gatotkaca ning kasuwargan ora ana liya kejaba sukma iki. Rantate
sapodo miling harlati puspita metemindah kang warni yen ora kleru kang dadi panyawaku iki kakek Naroda sing rawuh ana ing Megapalak ke sarawuhmu aku katurake sembah pakabektiku juga iki ngatasi wis sukma ya sing pilek ae ora ya kalau Bendana ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestulun wae tumrap lawan jeneng kita. Dak tampa takal luru muga dadi jibat. Dak sawak katon supeka pekawe bodho iki grokan wowo kita. Kowe iki rawuh iki karo opo? Sisi sik. Malah demen iki to. Ning krungu to omong aku krungu. Nggih krungu. Nah ngene. Anggonmu wis mati kok sukmamu mongko cadangane swarga merga saka becike tumindakmu apik ing kelakuanmu. Parandene tek ora enggah munggah swarga tek mandhek ana ing Mega Malang iki kowe ngenteni apa lan ngenteni sapa? Aku keteni pura aku Gatut. Aku gelem munggah swarga watone bareng karo Gatut. Bedaya apa aku ngrasake mulya ning Nirwana yen ora bareng karo pura aku Gatut Kaca. Mula Gatut tak eteni tegine. Yen ngono Ripalungguhan iki ora kesuwen anggen kita ngenteni kelawan baline Gatotkaca marang Lokabaka. Merga dina iki Bratayuda wis dadi. Lan si Gatotkaca wis madheg dadi senopati manut kodrate dewa. Manut kodrate dewa ora nganti srengenge jedul saka jagat wetan iki mengko Gatotkaca bakale mati. Lek ngono aku ya malah parem, aku seneng tegese ora kesuwen anggenku ngenteni karo Gatut. Matur nuwun ya Kek, kowe wis maringi informasi karo aku. Sokmo ada informasi barang ora kaya ngono kuwi. Ning ngene Bendana. Manut kodrat Gatotkaca ora nganti biar padang pancen kudu mati. Ning sing mateni dudu sapa-sapa kejaba mung kowe Kala Bendana. Adyatri sang kabirangu rinangkul kinempit kampit tuk sang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang nesing tias ya si tukang kudu garing Wegi apa-apa? Wegi apa-apa? Lah kupingmu krungu ora kok ndek kuping to? Kowe kuping to? Duh, kuping lha iki. Kok iso kowe iki paring dawuh Gatotkaca bakal pati tur sing pateni kudu aku alarmu iki piye? Merga Gatotkaca ndek utang karo kowe, utange pira? Aku ora rumangsa keputangan. Dudu utang dhuwit ning utang nyawa. Kelingan ora? Nalika semana, sing dadi lantaran patine Kala Bendana ya Gatotkaca. Kumlawene tangane Gatotkaca dadi srana patimu.
Mula si Gatotkaca duwe utang pati karo kowe, men Gatotkaca entuk swarga kudu nyaur utang pati. Sing mapak Gatotkaca ya ora ana liya kejaba mung kala bendana. Kowe aja ngawur. Sing kelakoni biyen ki aku. Kowe tak kandhani aku critane biyen ki ngerti. Bojone si Abimanyu sing jenenge Siti Sedari. Kuwi nangis gene Gatotkaca. Mergo ditinggal Abimanyu pirang-pirang dina ora bulih. Ah terus? Lah banjur Cakaraca bingung sing kaya ngono kuwi. Banjur cepet iki. Ibu tireng, semut tireng. Ya yo cepet iki. Parah. Kowe karepmu piye? Lah biyen ki critane situ dari nanging ngene Gatotkaca kon goleki Abimanyu. Aku banjur dikokon karo Gatotkaca, papan kala bendana golek ana Abimanyu sak ketemune. Aja mulih yen kira katrangan sing gemathok. Ya letho tak budal dina iki tetok jelang ngono kuwi aku budal. Nggih. Lah aku ngangklang jagat nyawang nang isor negara Wirata. Aku ngerti karo si Abimanyu. Lulu Abimanyu tik duk tik gluk tik duk tik gluk jek guru. Tega banter men kaya ngono. Mergo si kepul bakane akeh lho. Dicucuke lho Bratayuda. Lah, Abimanyu bae rabineh karo Putri Wirata sing jenenge Utari. Sawise aku entuk kabar sing cetha, aku mulih. Tek Pringgondani nemoni Gatotkaca karo Siti Sedari. Aku apa karo Gatotkaca karo Siti Sedari sing sabari. Lamun to bojomu Abimanyu bae wayuh rabineh karo sing jenenge Utari. Lah krungu kabar kaya ngono ki si Siti Sedari banjur kaget, mbok menawa sirahe mumet ngono arepe geblak. Sajroning Siti Sedarian geblak mau, aku ya arep nulungi Gatotkaca nulungi. Kumlawene tangane Gatotkaca nyenggol bathukku, akhire aku wafat ngono. Dapurmu wafat ora? Mula kuwi ra sengaja, nadyan ra sengaja lak dadi jalaran patine kala bendana tegese Gatotkaca ndek utang karo kowe. Saiki wong ndek utang papane utang duwe, Gatotkaca ndek utang duwe karo aku lek muni wis le rasa kok sahur, sawis tak ikhlasake. Kowe kari nyawang apa cerewet? Dewa-dewa apa kuwi? Kudune ngerti lek sing jenenge kawulane masyarakat duwe rasa welas asih kuwi tresna karo masyarakate. Lah ora. Dewa janji-janji tanpa bukti, masyarakate kejet-kejet ra kok tulungi karepmu piye? Ora patut babar pisan. Ning yen Gatotkaca engko ora mati ning tanganmu, tegese tangeh lamun entuk swarga. Tak gawe swarga dhewe aku. Ora iso kaya ngono kuwi. Pilihan dhewe. Yen pancen kowe tega Gatotkaca nyemplung neraka mergo ndek utang pati, aja kok temoni Gatotkaca. Mangsa para. Ya pure dewa kaya tekek. Kedel-kedelke. Dene kanthi Gatotkaca ora tak pateni. Dhek duwe utang. Tan wuru kok cepluk ning neraka jahanam. Tut. Kowe nek cilik papan kaget karo kowe, Gaduh.
Manganjur lakune angin gugur agraning arpa Gatotkaca nadyan to kowe kekitrang ana awang-awang mider kaya kinjeng mubeng kaya gangsingan ketangga ratu ngawangga entek nalarmu monggo kula ladosi wong yen pancen ngaku wong perwira aja kok mung Gatotkaca sewu nadyan sak donya anane mung Gatotkaca tak remet ora dadi glepek gurane biatangmu gawe pengiram-iram tenan kowe Gatotkaca. Mung emane pengapesanmu ana tangane Ratu Ngawangga. Mbok menawa iki ingkang dadi crita curiga manjing Warangka. Rangkane Kunta Wijaya Ndanu mbiyen manjing ana pusermu. Wis wancine lamun Tori Palungguhan iki Kunta goleki wadahe. Munggah ana kreta Kyai Gambyong, tibane Kunta kontal nyawamu.
paman le. Keingan ora karo pamanmu kaya Bedono. Paman kala Bedono. Napa mirahing sun prihatin waspagung ijil tuhutahatan pokarya Babar pisan aku ora nduga ngono. Semono katresnanmu marang Gatotkaca. Aku njaluk ngapura paman. Biyen kowe mati. Sing mateni Gatotkaca. Aku nyuwun ngapura paman. Wis Tut, wis. Aku wis ngapura karo kowe tur dasare kowe ora dosa, kowe ora luput. Ya mung ngene, Tut. Iki mau Bathara Narada kuwi nemoni aku. Ora nganti biar padhang iki mengko kowe kudu mati. Lan kowe dianggep duwe utang pati karo aku. Mula supaya lunas utangmu kowe entuk kasuwargan matimu kudu ana tangane Kala Bendana. Yen pancen kowe bakal mateni Gatotkaca banjur carane piye paman? Iki mau pusakane Ratu Ngawangga ki ngoyak kowe. Ning kowe mabur banter banget. Satemah Kuntawijaya Danu ki ra kuwat nututi kowe, wis ora iso mabur mergo bensine wis entek. Banjur Kunta sadurunge ceblok tak saut. Endi wujude Kuntadrasa? Iki Tut. Yen pancen kaya mangkono, aja kesuwen. Kuntadrasa witancepna ning puserku kene paman. Aku lega lila mati ripalungguhan iki yen sing nyampurnake paman Kala Bendana. Abot anggenku bakal nglakoni le. Mau nalika aku budal kaya-kaya tak tetek-tetekne rasaku mateni kowe. Ning bareng aku adu arep karo kowe. Aku ra iso piye-piye, Tut. Aku ora iso nglakoni, Tut. Kodrate dewa piye? Aku ora gagas. Aku nyawang kowe lara wae ra tegel. Apa neh nyawang kowe mati? Saya-saya aku sing kudu pateni, Tut. Tut. Gatot!
Wong bagus wa pijer muwon kowe iki piye kali lah kok kowe malah lampus diri kunta ndok tancepke ana ing pusermu Gacun paman aku ora ngarah pati aku ora jarak mati pancen kunta sing ngincer lan ngarah karo puserku kepiye to wis paman aku trimo lelakon iki nadyan dina iki aku kudu mati nanging aku njaluk karo paman kala bendana men lega rasane atiku bangkeku iki uncalna ning kretane Ratu Ngawangga aku pengen mati bareng karo wong Ngawangga paman kowe aja ngono to aku ra iso lakoni gaduh paman kaki tindakno aku selak ora kuat iki penjalukku sing keri dhewe turutana paman